Salah siji mbok newor nang Ponorogo moro-moro viral nang media sosial. Nang ngarepe petugas, mbok newor iki ngaku duweke mari dijambret uwong nang embong. Lan jekethek cerita iku mek akal-akalane tok, cekne iso ngepek duweke dulure sing digawa ambek dheke. Nmax apa Nmax? Hitam. Koyo sing kerekam nang video amatir warga, mbok newor inisiale JP, umur 19 tahun nangis nang pinggir embong Dalan Raya Sukorejo Sampung, cidek barek pom bensin Sadengan Ponorogo. Nang ngarepe warga, mbok newor iki ngakune mari dijambret uwong lanang loro tatoan numpak Brownpit Nmax. Mbok newor iki sambat duweke 2 yuta repe sing dideleh nang jero tas keplas. Sauntara Brownpite mbok newor iki tiba nang embong tapi gak beset blas. Warga terus ngeterno mbok newor iki nang Polsek Sukorejo cekne nggawe repotan kedadean. Samarine nampa repotan, petugas Opsnel Polsek Beber selidikan barek ngecek video rekaman CCTV sing kepasang nang embong. Dadakno opo sing diomongno JP beda barek opo sing kerekam nang CCTV. Samarine didedes petugas, mbok newor iki akhirnya ngakoni nek dhek ngarang cerita. Liwat pesen WA Kapolsek Sukorejo Ibtu Agus Tri Cahyo Wiono, jelentrehno, mbok newor iki nekat ngarang cerita dijambret uwong, cekne iso ngepek dhuwit 2 yuta repe suweke dulure sing digawa mbarek dheke. Sayekti Milan, CTV.